Wedok arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng kira ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kemene mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib ngucapan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua jesok gaya. Lah aku ki jesok aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Nah, iya tenang. Kuping nggih. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki endi apa? Ngomar ya ana to. Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis. Oh, urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus kowe nek pengen bayaran sesuk rasa mulih ndelok TV bareng karo aku. Jangan aku mengkon delok TV. Lah nek padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek meng TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Ya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen-sindhene. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, rasa kuwatir. Iya, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk.
Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ora wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandani sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cah kurang SDM ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, toya kowe. Roba kulit dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono? Kok tumbas. Kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit ning hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku gantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petuk ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalonge. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur. mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah blobolomo lembah manah kandha pasor e. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Apa? Ning semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming.
streaming 4 channel. 4 channel? Hmm. Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Terus? Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya streaming terus ya. Alah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku hampir engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak dibake dangdut ya mak iya nenone mangga catatan sajroning ati
kowe nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasa dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi kok ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Lan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Wegah. Oh, kuwi. Madhan nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalang. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis deneke. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ana dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo teruske. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Denko jaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok karo aku do kaya ngopo? Aku soalé ya kowe nek disang keadaan ya ayu tenan. Iya. Ayu po? Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane wiyaga kok. Omongane wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kan ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sih. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap, ora usah kuwatir.
Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jak rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi, ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewahi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Pokoke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang wow cukup langsung loro Truk. Mung suwe loro Truk rene Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Ya, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana bombong wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale.
yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana bombong wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundung aku saka alas bombo wirayang. Mati dene aku pangga sayoni. Terus ya. Melayu. Kaya wong girap-girap. Semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Tru, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau.
Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan, Gon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. We, ngantem sak tutuk-tutukmu acan, tak slentrek ora mules, aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe model? Nggih, Pak. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Iya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Iya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ah iya, aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok, Nak, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Iya. Aduh. Ya ora imbang ketok ngono. Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho, nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Napa ta, Pak? Diaturake kutut manggung. Iya. Nggih. Lah niki mangke begogok ten mriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng kutut manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokake kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning plah
ya neng meneh Nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringan Hanggung nyama manas bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya yu. 24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok nok. Napa nek sing menep? Berarti aku mbiyen ki mayang ki dek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. ketat kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Iya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketakung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mik. Oh, tak mikir tebih ten kono. nggih. Ya. Monggo. Ketakung Wow. kong Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. ketakung Oh, iki wis, Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya, jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki, Nak. Ya, saka Kulon Progo. Ya, monggo, Mbak. Ngandel ora. Hayo, Ngopo? nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru. Kamarem. Terus coba ya apa? Ketakung Wah, nggo lomba jos. kong Sip. Ya. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Betul ya. Ya. Kutut kok Piye to? ora apa-apa, kutut kok semono nek plangkringane ora glugur ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak. Udu. Kutut kok ireng.
Ayo. Kata kong kong. Ya. Sip. Ya, yo jejer iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Ur ketek kong. Kong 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 kong. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere ya. Kong. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Oh, wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo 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 ya monggo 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 ala monggo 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 neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. ya mangga dilebokke ya mlebu nang gendring heeh neno ya Sare ya bebek ketut manggung jaluk ngombe riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak ya Mbak Ayu Atta
ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundhak-mandhek dadine suwi. Ha iya. Sembah nuwun, ya dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada pukulun nganggo pukulun. Pukulun sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung Bu Kulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus. Ora aku. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Narada. Wah, kula ngaturi tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, apa, Tru? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nah nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik.
Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanono ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Bu Kulun? Biyen ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Bu Kulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulun Bathara Antarada panjenengan kita pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kowe. Kowe iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumanduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela.
Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis kapake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane Bapak ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wilayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditanang omah wae. Papapong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha? Jan. Ha iki terus aku lek goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan.
Bagong rasa tak perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodoh wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploke dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak nggruntuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok nggruntuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa iki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga iki. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis